Otepe wadyapala swamekti kanthi nukung duduke wadyapala
duwe karep. Jalukmu piye? Hei, Jalukmu piye? jalukku piye? Tak kowe duwe kawijayan ayo ketokno. Aku duwe ingon-ingon. Ingon. Ingon-ingonku wedhus. Wedhus. Wedhuse Pak Darto tak gawe rene. Ndi? Ning nguri. Wedhus. Hei, wedhuse metune nganggo DJ. Nek lawaran ora gelem dhek nganggone DJ wedhusku. Wedhuse jare DJ musik. Yo, DJ musik. Jajal. Urung seno. Musik didelok. Wedhus. Ora gelem metu. Metune nganggo DJ. Kurang banter paling iki tak duwe aku. Wedhus, ayo metu. Go metu. DJ. Sak ora mau ae lho ora nggo DJ. Aku ya duwe ingon. Apa? Asu. Ingon-ingon masuk. Asu. Najis. Padha. Najis mah aku. Apa tak? Entokno iki lho. Bonten wedhusku. Yo, tak dipuke. Din, padha jaluk DJ. Jaluk DJ. Yo, Tero-tero kirim. kandhani kok. Kadung jodoh. Ayo, DJ. Balang mau iki kok ketoke kok kowe kok. Kirim lanang wedok. Kirekku. Yo. Kowe lanang wedok. Lanang Ora percaya aku. Jadi Ijo lanang. andi-andi iku. Iki kirim wedok. Mosok Wedok ora percaya tiliki. Odar dintut kowe. piye carane iki? Wedhus. Kowe gelem tak kawin karo kire? Gelem. Gelem. Gelem ta ora? Sing ngomong endi ke? Gelem ta ora? gelem Oh iya. Goblok kowe. Sing mbok kawene kowe pas apa? Rek kire. Sing tak kawinno iki wedhusku, kok aku sing mbok sadar. Hei, ngen aman nang buri Ya ae. wis tak kawinno ning guri, tak kawinno ning guri yo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki ingon-ingonane Mas Ucil saking Banjarrejo. Ayo sing badhe nanggep ketoprak Wahyu Manunggal. Tanggapane murah, 3 juta wis entuk, Bu, Pak. Ayo nonton ketoprak, ayo. Lah iki mesti pecirit. Hah?